Yo, dek. Ayo. Video laras asik. Monggo Mas Asuki, Mas Ratiman, Mbah Mo. Apa iki Dek Yati? Gitu. Sesat mlebu pas Sledang sutra kuning padha moto sing tak wenehake anali koper pisan kowe janji ora lalekake yo Wes mesut aku tansah mikirake kowe atiku sumelang ning kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding sledang sutra kuning among sing tak puji muga sliramu ninggal bali Bumi Bimo damar langit bergoyang bersama dengan Du Desehnya Indonesia Masuk babuke Yati Bukelawati yuk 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 Sledang sutra kuning kandha moto sing tak wenehake nali koper pisahan kowe janji ora lalekake Sledang sutra kuning babut kel kemayuyan omong sing tak puji muga sliramu enggal bali bablaske pondan kuning dek iki Sutra kuning dadi to
spesial kagem Bunda mong tamu. Oke tangan kagem keluarga besar Puncak Bogor Indonesia. Sesama busada Esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran nang golek isih tak sayang mubeng miteran gon goleki ora krasa esok awan nganti bengi.
Matur sembah nuwun Kakung, berkah selalu. Gue minggu ngarep ketemu meneh. Sing penting Pak De men boten kalian baterai. Ayo, ayo dang digayengke Widya Laras campur sarine Pak Widodo pimpinane Dik Bukel MC-ne Mosok munggah neng pucuk gunung dhuwur piyanget hari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu bagi ngendangi sapa ora jane mendang seseke 3/4 kaya ngono rada sesengayan sapa ora ngerti MC-ne tuwek barang dosa ae kaya ngono. Lah iya. Ngerti ngono golek tukang kendang liyane. Wis tuwek ra pensiun. Ora to. Dah nggih lalon-lalon nggih. Waktu aku tamasya keliling kota At pemandangan keramaian yang ada. rasa nganggo ngono kuwi. Mami, Mak. Waktuku capek yang lembek-lembek aku rapal kok tarik sis lagu deh janjiku Erik tak dang yo yo ben Mas Erik lagune janjiku cah bagus Ayo yo yo Widya Laras asik spesial padeku gepeng kali terus dadi rembulan wong ayu mesti wae tutakan hati litange ing angkasa wong loro padha guyonan kegojengan antum ngali ning atresnan yati si jantung hati penak yo dek Widya Laras campur sarine wong ayu hatiku masuk
dilintani ing angkasa wong loro padha guyonan kegojekan anduk tali ning katresnan tresnaku ra bakal lali wong ayu sigaraning rasa jati ora liya deyati sejantung hati bokel Jumena monggo Mas Waluyo monggo tidak mriki ampun yo saben dina mung ngalamun jroning sepi amung entan sakadulu wayangan mudhun mas wong ayu janji misake katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku piye nduk oh HE ning Pak HE masih mono ya monggo monggo Kang Mas katresnanku saben dina mung nglamun ajroning sepi sampun amung sakadulu
Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, mohon izin kiranya kepada pemilik kendaraan B 1035 Fiat MC, mohon izin kiranya bisa digeserkan. Satu lagi, mohon izin kiranya kepada pemilik mobil, berapa Mas Kui? B1776 NKS. Sepindah malih wonten Expander 1186 PE. Ya, matur sembah nuwun. Nggih, iklan rumiyin nggih, Pak. Iklan Mbak, ya lakune yang ngene iki kok ya Mas Waluya ya. Sing sekon jedres ngasem mlayu monggo kuwon wangen. Nek wis kebak ndang mangkat nggih. Nggih. Niki mboten ngangge HE to, Pak? Oh, mboten HE ne abodemen Mbak niki, Mbak. Ini tulisannya abodemen spesial Mbak Yati nggih. Matur suwun nggih. Nggih, nggih. Monggo Kang Mas katresnanku bebasane tan bisa tinuku cunduk lan rasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Matur sembah Mbak Yati ugi matur saking bertamu Bapak Trimo. Monggo, yuk kita gaya beramai yuk. Monggo dari keluarga besar Bapak Trimo, tentunya dari keluarga besar Mbah Mo Wilayu, yuk. Wilayu kita masih bersama dengan tabur dari Wijil Laras, yuk. Monggo Bapak Ibu Bakari Batur, monggo untuk dinamikan memberikan suasana untuk siang ini. Monggo. Sesak lebu sedang telas. Ayo monggo keluarga besar Mamo, yo. Kinur banget jiwa raga, ngundang rasa tumeten sing kalbu. Alir ngoyake segara isang ngeke atiku. Yen bayate disadake ya iki ya. Nggih, monggo. Sabda pandita ratu ngliramu tatya ing sisihku. Amugi godheng welane tresnaku bakal kinawa mati. Monggo Bude Watri, Bude Semayo diramekan keluarga utama dari Bapak Trimo. Yo. Yo ya, yo. Ayo Bude lagi.
ya. Alon-alon watone kelakon. Langlung nyanyo das-des ngono ndang. Sedekah ya Mbak ya. Nggih matur sembah nuwun Bapak. Monggo Bapak Walo ya, monggo. Nyawiji, ibu-ibu. Kan tawarane ayo kenteng nggih nggih. Sabdo pandita ratu mung sliramu kadya ing sisiku. Mogi goseng elane tenaku bakal kinrawa mati. Yes, spesial buat Mama Sari. Ayo. Oke lan kantun kagem pasukan batik asik. Pak Trimo. Monggo Pak Ratiman. Pak Ratiman. Silakan bilang. Yen kelingan lelakonku Zamane nalika ing pamulangan aku duwe kanca putri Grapya ayu lair lan batine Kendangi sapa rumah mbok uso ya ngono. Jajal kok kendangmu dhewe nang uso. Jebol-jebol kendangi yantai blek-blek ngono kowe. Mama Sari. Kendang kok kaya ngono biayaan. Ngendani kaya aku ngene iki lho. Oke aku nek dirimo ngendang. Enggak. Dikira aku gak iso ngendang apa piye? Rasa Dik. Mirang-mirang rasa. Ora. Tak tambah duit nomor. Ora apa. Dadak nang ora apa-apa. Aku nang perkara ngendang biyen aku guru ngendang kok. Lah iya mung gawe ngono lho, tak tambah 50 kok sama Pak Wi. Oh, isin. Kok ngomah wae ya. Oh malah. Erik sing nyanyi. Alah kono nyanyi karo kene modar no. Aku ora kuat tok len. Aku ngempet masamu. Ayo masukin. Saiki ta? Heeh, sing apik Rik ngendangmu jebok usuh. Rik nek kan aku sing penak ya Rik. Heeh, sing penak. Campur sari apa iki?
Bugil sedih. Tetap tresno rumangsaku kok gayeng sing MC kono kae ya geton aku rene mau cah iki ra mudeng lah iya sing ra mudeng ya gone dudu MC-ne kok mas aku ora penak mau mlebune kowe do ra mudeng nek aku dina iki batalke job pirang-pirang bilane Pak Wit iki. Rumangsamu aku disen-disen kene-kene. Ora penak lho. Ngerti kaya ngene kan aku ngetepi kono mau. Ya Pak ya? Napa anu di cancel mawon iki Pak? Kersane wangsul ngono lho. Oh nggih setuju. Oke. Saiki piye aku nyakel MC tekan kene rujuk bayar kon mulih iki lho. Lah iki lho kerane ro cetha kok. 50 iki wae iki nggo ongkos anu tol kena iki. Mama Sari kok tak sangenane dhewe. Lah kaya ngene MC Idola lho aku iki. Idola kok ngendi? Aku lagi teko mejaki foto ae lho. Pak RT tok. Ya Pak Wit ya. Pak RT tok, kamu Pak RT tok, Pak? Ya Pak RT yo. Lah ya, emang Pak Wit pergi. Nah. Nek wani ditenono. Alah. Yo. Wani macem-macem ngeyak-ngeyak lahanku. Nek perkara Pak Wit karo tari gak masalah aku. Niki aja. Rasa. Kabeh pales. Ora sak ngono, penak ndi karo sampean? Oh kene. Dadi apa-apa tetap ape kowe? Oh ngono. Alah. Gawe masalah iku gareng bareng kuwi. Sing apik. Eri kendangane sing apik eri kowe iki golek pasare. Dipaksa. Kok dipaksa to? Aku ora pengen pesan. Iki dipersani wis bro. Aja ngono. Oh, penyanyine mumet. Iki Hengki penyanyine mumet ora enak lho, Geng. Kok digawe spot lho penyanyi mumet. MC-ne njaluk kopi. Urung dikei. Sesuk panitia. Panitia. Siap apa urung enek? Urung enek to njaluk kopi. Mong. Para pisahan. Ngono ki lho, Rik. MC-ne mumet. Bek santayuk sinarengan Widya Laras. Pak Trimo. Onjeng jam 12.
Ojo kleru tampa iki gending sawetara prayogane ngendi wae ora beda lanang rambut panjang sing putri kebaya pede klek kayune mlandi wong wis tuwek polahmu petakilan ngalor kidul isih kaya bujangan gawe atiku rindu sayang ya mung dek tari tak sayang ojo kleru tampa iku gending sawetara pemudane ngendi wae ora beda rambut panjang sing putri calon peki sampun tigarap tayub teklek Mas Boge. Rombongane pundi niki Bapak? Yang patoro ratri mung eling manis sing ati setiaku bisa nduweni marang sang Yasulan
bisa nduweni marang sang Hyang Laksmi. Rasa kangen kalimuti alitan bulan dadi saksi bayane datan balen jadi janji sebaya mati Wong ayu tresnamu kinarya tombo susah jroning batinku. awang bagus antep no rasa atiku tresnaku tulus jroning kalbu Senadyan ngarungi banyu seger rasaku ora bakal sirna. senadyan nyawa ontak cokorodo wis tresno ra bisa dipisahkan yen wis tresno Ora bisa dipisahno. bebrayan mesti ana panggodane ya Mas nggih nah Monggo Mas Sudar monggo. Biyen aku ra wis kandha jroning bebrayan kebaing panggoda. monggo ko Bebasan wanci panglo tanpa apa rapatan dedet rinoso. wis beda dek biyen apa saiki kene apa sliramu saling slopo dek biyen tresno saiki gak siyo Wong saku aduh mawur sak kemakajen terung kaya wong kelangan petung delep wekasane burung pada segi HE lo ya. Ayo Rudi. Nggih. Tak sowan marang sliramu mbok aja lali janji prasetyo tresnaku kang satu tetep tulus rangganing jiwaku.
lan wanci panglo tanpa obor bakal dedekan rinoso Pripun Mbak Sasuki? tak suwun marang sliramu kok aja lali prasetyo tresnaku kang satu tetep tulus ngrenggani jiwaku. Matur sembah nuwun.